nebu sauyon ing sapating sun miling kang lati mendung mentiyung kaya gawe payung ngemuli dhumateng kasatriyan Madukara kepareng lenggah wonten ing pendhapa anenggih panengahing Pandhawa Raden Harjuna ya Raden Janaka nedengi ngenggar-enggar sarira kedadak guragapan babar pisan mboten duga muna lamun ta pendhita ing Sukalima pujangganing kraton Ngastina nenggih Resi Drona ya risang kumbayane ngrawuh ing kono pupuh-pupuh sang pamadya sigra manembromo rawuhnya sang guru giya ing acara lenggah mangkono tanggap sasmita nenggih Raden Abimanyu sigra mangayun ugi ngaturaken bekti tandha kasetyan ugi katresnanira dhumateng ingkang Rama kang wis angukir dhumateng Jiwaraga puspita temendang kang warni sopantuk wahyuning Allah ya gemilah mangolah ngelmu bangkit mikat reh mangukut
Kawula nuwun sewu dereng dang rawuh paduka Bawa Penemban saka 5 kalilan ingkang putra ngaturaken pambagi Panakramisa sembah pangabekti mawan tuwang tuwa kunjuk Welewetes welu gimbal manyar-manyar mrit gantil buntute kisa anakku murid nggih danan daya ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestunipun Bapak maragake kebat ditampani cah bagus nggih Burawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Bapa paduka rawuh wonten ing madukura andadosaken kagiyating manah kula yen tetila wonten bab ingkang wigati monggo kula aturi paring dawuh. Langkung prayogi kula kemawon ingkang badhe sowan dhateng Sukalima Bapa. Aja ngono nggih, aja ngono. Merga iki sing perlu ki pun Bapak mulai sak trepe lamun to aku sing prapta ning madukara kene. Yektine ngene nggih. Anggurku prapta kene diutus dening anak Prabu Duryudana mung bakal miterang kang kanthi gamblang kelawan jeneng sira Arjuna. Manut kabar sing ndak tampa apa bener lan kepara nyata lamun to kowe bakal duwe gawe mantu bebesanan kelawan kakangmu Jodipati ya kowe Werkudara. Muni nggih Bapa. Leres sing dados pangandika paduka bilih boten dangu malih. Ing dinten Buddha Kresna ing Binjang kula badhe ngemah-ngemahaken dhumateng anak kula pun Pergiwa palakrama kaliyan nenggih pun Gatotkaca majanipun Kakang Mas Werkudara kuwi tenan ya nggih saestu malah sisan damel kalilan kula nyuwun tambahing berkah pangestu mugi-mugi saged andayani dhumateng anak kula kekalih menika Bapa Pandhita Karya Wangsit Pindha kumbang caping tawang tusuh angin ngendi nggone miwah kali kangkung Cek pancen kaya mengkono ripalungguhan iki pedaya apa aku banjur bali ning Sukalima bali ana ing negara Ngastina muspra tanpa guna lajeng ingkang dipun keparengaken kados pundi pusakamu pepetingan ingkang awujud keris ya kuwi Kiai Pulanggeni apa isih ndok gawa muni nggih rinten dalu tansah kula beta dhateng pundi-pundi kinarya njagi dhumateng diri kula pribadi yen pancen isih aku pengen meruh kaya apa ta wujude Pulanggeni tudun apa Bapak menika bapa wujudipun Kyai Pulanggeni badhe kagem menapa. Nah, sawise ndok gawa, ripalungguhan iki tak seblake dadaku. Maragake Pulanggeni kuwi tancepno pener nggen jantungku. Bapa. Pinangka kinempet-kempet dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati sebabipun menapa dene jengandika paring dawuh ingkang kados mekaten dosa menapa ing badhe kula temaga dene kula dados murid cumanpaka dhumateng paduka Sang Mahadwija kowe tak kandhani ya nggih yaktinipun Bapak Prapta ning Madukara iki diutus dening anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana supaya nuruti apa kang dadi kekarepane ya kuwi Angger Lesmana Mandra Kumara sing nyatane edan kepayang ngleng bingleng angel lamong kedanan kelawan putra putrimu ya kuwi si Endang Pregiwa. Pun Bapak diperintah supaya nglamar ana ing Madukara wedene nganti baliku ora entuk gawe. Aku bakal nampa paukuman digantung ana madyaning alun-alun tinimbang aku mati sia mapan ana alun merga nampa pidana sing kaya mengkono. Aku luwih marem lamun to sing mateni anakku murid sing ndak tresnani ya kuwi kowe Janaka.
yen kowe gelem mateni aku padha karo kowe dadi murid sing gelem nyuwargake karo gurumu Dananjaya. Mboten, Bapak. Nadyan kados pundi kemawon kula tetep antep kasetyan kula dumateng paduka tinimbang nuruti dumateng anak. Pramila saking menika anggen kula badhe bepisanan kalian Kakang Mas Werkudara kula batalaken. Anak kula pasrahaken dumateng jengandika Bapa Durna menawi badhe dipun palakrama kalian Anggen Lesmana Mandra Kumara kula mboten badhe suwala. Lah dalah iki sing tak andheni Janaka. Syukur yen pancen kaya ngono tak bagus. Abimanyu Dawuh mamiji dumateng ingkang putra Plangkawati. Pripalungguhan iki aja wedi kangelan. Budhalo marang Jodipati Swanana Wakamu Werkudara. Layang iki aturna marang panjenengane. Sakwise jeneng sira ngaturake nawala iki enggal kowe baliya marang Madukara. Yen kesuwen anggenmu mapan ana Jodipati ndak sempyok ngaradan. Nanging nuwun sewu gage mangkat ora sambadal dawuhe wong tuwa. Anut lakuning Kurawa ing nguni patine Abimanyu kana ing cidra Tandya sang Setyaki menyat ngambil sanjata lagi wae aku ngidak wewengkon Pringgondani ana satriya bagus sing mung dingkluk nyawang karo ayang-ayangi dhewe. Yen pancen bisa guneman maragake Sajarwa sapa? Pambuh marang aku putra Madukara satriya ing Plangkawati Abimanyu kang dadi aranku kuwi sapa? Wadya bala saka ngiling wesi kesete sesembanku Prabu Naga Pragula kumandang garba kang dadi aranku. Sajake kowe nyolowadi
Wadyabala semono akeh tur nyrangat gamane kaya mengkono arep mlebu wewengkon negara Pringgondani apa sing ndajak. Lokasuta wae goleki menungsa sing jeneng Gatotkaca. Yen wis ketemu, pocok janggane blangap-blangap matur ngucap. Kuwi sedulurku tuwa. Mula ora perlu nyumbari Kakang Mas Gatotkaca. Abimanyu wae sing dadi suliye. Wah, yen ngono kowe nyidam Trebela wani dadi wakile Gatotkaca kok abang. Ora minggat ilang nyawamu. Sambi sila tumpang nggo gateng sirahmu. Kusakan roning kewa mandi kokon lan padangipun.
Wah. Ah. Ah. Wah. Wah. Ah. Oh. Wah. Oh. Wah. Wah. Ah. Ah. Wah. Longgo marung dada sariamu. Wah. Wah. Oh. Hey. Wah. Ah. Hai. Oh. Ah. Oh. Ah. Wah. Kamingkat borot wadukmu. Tibane pusakaku jebel dadamu. Oh. Hot. Oh. Oh. At. Oh. Wah. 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 Hey. What? Wah. Wah. Tuh. Wah. Ah. Tuh. Adya Bala giling besi, mundur, mundur. Iki Prabu Naga Pragala sing manjing akan. Ora kelakon dadi ndok piye. Burane batange pimanyi. Kuncing langit kelap-kelap katon lerekin canging alis
Ya. Oh. Kurang gondro. Piro Hot. Ah. Ye. Oh. Ya. Oh. Wait. Iki mesti sing jenenge Gatotkaca. Dasar para nyata wis apa? Wah. Kelingan ora karo Prabu Kalapracuna. Iki anake lanang. Bombong marem lega rasane atiku bisa ketemu karo Diapur. Kowe sing mateni wong tuaku, utang wirang nyaur wirang, tang pati nyaur pati. Wah. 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 Hei. Wah. Wigan. Oh. Ah. Wah, goyong. Wah. Hot. Awas. Wah, yo. Ah. Wah. Hot. Wah. Ah. Wah. Ah. Wah. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Wah. Ah. Oh. Ah. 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 Wah. Wah. Tuyung. Ah. Wah. Sarta pawonuting rangu Gresing karsaning sun dening kanyut manis liring raga Gusti Madya Ratri wus kawuri
do kula putrane ingsun sira iku waswanci pisah lan jenenge wan Wong-wong sewamit pasang Kalimantabi tinebening tulak manut mawing tawang tuwang. Pun Jadipati kula ingkang sowan wonten ing mriki mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tuwan-tuwa kunjuk. Angka Wijaya tak tampa ora liwat pangestune wong gerang ditampani. Mun inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Wadewi Arimbi sungkem kula katur. Ya cah bagus. Abimanyu tak tampa pangestune pun wati tampani ya nang. Inggih kula pundi mugi andadosaken jimat. Kalilan matur sisip nyuwun Gusti Samudra pangaksami yektosipun waleh-waleh menapa dene kula cumantaka sowan tanpa piniji. Karana kula kautus dening Kanjeng Rama Madukara supados nyaosaken wujudipun nawala kunjuk dumateng Rama nenggih Wanja Dipati mriki. Lan saksampunipun kula nyaosaken layang sru pamundhutipun lan dawuhipun Kanjeng Rama Arjuna kula enggal nyuwun pamit saking ngarsa paduka Wanja Dipati. Yen pancen kaya mengkono sajae Nyolowati maju lungguhmu ndilayangi wacane nyak langening kawan managla pantah moncar tinon ler kakonang suram sorote tanpa adang kasolan pajaring purnameng gegono kasare mongso katiko wis tak waca lan aku wis mudeng surasane tulis Gage Biwanyu we mulya Wentang Balio pinimbang neng kene malah kecipratan getih. Taplir kinetap duka yayah sinipi jojoban mawing wengis netra kocak ngundara andir Patok yang pertimbalan ini ngadawu Rama Kyai iki entuk-entukane wong urip kepama kugung apa-apa keturutan rina wengi mung kecek bondo kemul kamukten kowe mung mangan enak nyandang utuh ora tau prihatin wegah nglakoni sesirih ora tau tabri ngeningke cipta sing digonta-gonta mung olehmu muja nafsu mula jeneng aneh yen matang tuna numbak luput dijago-jago malah mlenyok dideng-deng kaya kendang malah gaber gawe isin ing atase mung arep rabi tur sing diarah mung dulur dhewe rembug wis dadi mung kari mangkat ngiring manten parandine gagal adate
pamanmu Janaka ora tau batalake ucap sing wis kawedhar nanging merga saka kurang lehmu prihatin Gatot mula meleka mripatmu jerengen gobokmu rembug saka Madukara dibatalake Anggen Rabi karo Pregiwa Wurung pamanmu Janaka isin duwe mantu bocah gemblung lontang lantung kula tinimbang isin-isine nyebet mripat jejembri jrambah luwung kowe minggato yang ra odel-odel wadukmu kok kejem sanget dumateng ingkang putra pun Gatotkaca pangandika paduka ingkang agal ingkang kasar kados mekaten satemah mecut dumateng raosipun tetuka wis karben bocah yen mung rina wengi mung dikeloni karo mbok entek-entekane dadi bodho ben mulur nalare lajeng sak mangke kados pundi disawang wae kira-kira Gatot iso ngrampungi gawe apa gawe wirang tumrape Werkudara dening lutira kawang-wang ngekono pang sumirat lakon nek paite kaya ngene arep rabi wae urung mongko kanca-kancaku kabeh wis tak weni blangkon siji-siji ulem wis nyebar tekan ngendi-ngendi gamelan wis tak sewa son wis tak sewa entek-entekane kok rembuke dibatalake mongko mung kari tanggal loro ya gini ya mungkin Paman Arjuna ora gelem duwe mantu Gatotkaca Rama Kyai ora gelem nampa kanyatan malah aku digusah kaya kewan aku isin petuk karo kanca-kancaku kabeh. Aku tak ndelik ning Mega Malang. Wonten ing Mega Malang nanging nadyanto mripat den rem-remake parandine malah klisikan gedabikan datan bisa sare mung tansah kemutan dumateng wewayangane sang jantung ati nenggih pun endang pergiwa mongko isih dulur dhewe tangga dhewe tunggal sagam. Ana wujude manuk ingkang kleper-kleper gayuh wiyati. Tinerka lamun ta iku sang Pregiwa ingkang nedeng ameksa utawi ambeksa joget mataya. Ana wujude mega ingkang lumayang ing gegana. Rinasa kaya blangkon sewu ingkang layang ing langit. Sibek-bebeke ngalih pantopipun toning tekad kang ana ingkang den arah amung prateng lalis mangkon nyeblokake sarira sirah kajeblesaken wonten ing watu parandene watune sing ambyar dadi lebu
parandene ora mati-mati. Mongko sirahku tak jebleske ana watu nganti mak bles suarane. Parandene malah watune sing dadi sak lawang-lawang. Sak walang-walang. Munggah meneh. Parandene datan pejah watune sing ambyar Gatot Kaca uga ambyar kang dadi rasane satampahing sandung ing rasa tresna ingkang tan bangkit den kipataken ing rasa tresna kungrum buyung balung pakel tombok gunung sisiku hati rasa sahdu satu hari tak bertemu hati rasa rindu ku kawin kamu ku yakin kawin dengling melocot piye to cakapane piye to ku yakin ini semua perasaan cinta tetapi hatiku malu kepadamu sinden biru ngomong tak teruk kuwi ngomong dia enggak sih iya padung kancane diulemi kabeh kok ya ampun monggo wara-wara nyebar turut medsos ya ayo ra rabi ketoke ngopi aku wis nyiapne gamelan budal kodong jeruk lho macane wis tak braso ayo ngangge odol braso ngangge watu ijo odol ora ben kaya untu resik ngono lho ngawur ora Gus kok dus piye? Anu aku lho melu bingung edan-edan malah. Gus. Ampun ah. Kuyane gagahe kaya ngono. Ngalor ngidul Pak Sugun ngono senengane. Ngerti apa-apa kok dolar duwe gawe kuwi ngerti. Ning mbok amun ngomong lanang kaya ngono lho. Perkara wong wedok nganti ngengleng bingleng kaya ngono. Mendem piye? Dadi warai elek senengamu. Ora gelem ya ora gelem. Ha sing gelem kowe basane kowe kok ndasmu ora. Kowe ae guru. Ala guru apa? Ora ngerti kok.
Aku nggih contoh karo para siswa-siswa. Ah nek nang sekolah nang endi-endi ora. Ora tau aku neko-neko. Ora tau apa? Ning lantai 2 dasmu. Ngeten lho, Den. Yen pancen sampean niku sakniki jujur mawon pancen tresna sampean Mang Muni yen ora tresna kalih Pergiwa Mang Mendel mboten napa-napa. Mboten sagengsi. Yen tresna Mang Muni ya, yen mboten tresna Mang Meneng. Jenengan asline sumpah lho niki. Tresna mboten kalian Pergiwa. Sing muni kok kowe to, Nyuk. Ora kena dimpet kok. Jenengan yen tresna Muni, yen ora tresna Meneng. Karo Pergiwa jenengan tresna napa mboten asline? Non? Niku ora nek basane sing cetha. Napa? Jelas lho. Nek aku ya goblok ora. Sampeyan pengen rolling kok Isuzu. Aku takon apa to, Tru? Ngawut iso rolling susu ngono senengane. Paiste. Heeh, Ding. Masa mas kawin ning kok jimbal? Iya no. Jo. Apa men Renek lho iki ning donya renek lho. jimbal terus anu kaya apa jenis sing prunggu kaya enak ecek-eceke kae lho. Iya Kaya apa ya? Lek cara kula mbiyen kalih Katiem iki tau dimoi. Sing mboten setuju bapake Katiem. Bojo kula niku lho. Ning kula ora kurang akal mboten njur kaya sampean ngoten nyekeli sirah ngoten mboten. Dan cara kula mbiyen nun sewu. Ngibarate sing mbatane lak si Janaka to, lek Pergiwane mbul lek sampean mboten ngerti lah. Niku perlu jenengan cetakke diperjelas. Pergiwa piye? Lek pancen Pergiwa niku pancen mboten tresna kalian jenengan ya wis. Golek wong wedok liya. Rentuk tuku ora apa-apa. Nek Pergiwa sik tresnan karo jenengan sik cinta, niku kudu diperjuangkan ngono lho. Lah carane ben ngerti utawa ora? Liwat ngarep sampean mriku nangan jangan nangka, Janaka. Ha iya, Janaka. Liwat mburi iso ora? Aku iku linaka mburi kok. Liwat mburi lho, Pergiwa takoni tenan ijen-ijen lho. Ampun padha lanange ngambung lho. Lho kuwi tandha kaya ditutne kowe tanggung jawab lho, kowe mlayu rono. Ayo, kowe ya melu ngono. Ayo ayo. Dewang karo kingken Kaputren Madu Gondo. Madu Gondo dudu pabrik rokok to? Wudu. Kasatriyan Madukara duwe taman sing jenenge Madu Gondo. Kaget nek kirike gedhe ning ngarepan. Masa? Heeh.
Spider, herder ngawur ya. Mbok iki ora kleru senengane. Lah dagelan masuk kan bener terus, kon lurus. Yo ngene iki celbang-celbung. Nggih Gus nggih. Mbuh. Alah, wis. Ra sempak, kompak. Wis. Lah ngene kudu diplesetne senane mosok kon lurus ae ora iso kaya ngono kuwi. Iki sapa kuwi malah pamer bokong nang kene. Ya wis sing jenenge Endang Pergiwa. Iya pacare gandung aja. Iya. Daran teci ya. Iya. Bokonge gedhi. Iki genawi diganjel asline. Ora kuwi asli lek tutik ganjelan iki asli. Beda mulya. Mong sing ora-ora. Pedro lho. Kowe barang. Lah nggih kula barang niki. Ampun metu lho, kire gedhe kok. Juwekok mbek. Kowe iki wedhus ya ora iso mbedani kirik karo wedhus. Bedane apa manuk karo kucing? Kira kok tanggapi rasah. Ya wis, sabar. Yai Pergiwa. Mau aku teko ana kene kowe isih marang Gatotkaca bareng aku wis lungguh parandene kowe malah mlengos. Tanganmu tok samperake tandane apa? Kademeng. Sulit, susah. Sulit ra. Yen pancen kowe ra tresna karo aku, monggo kandha sing cethok aku mung butuh katerangan sing mathok. Aku butuh katerangan sing cethok yen iya yen ora ya ora. Yen pancen katresnanmu marang Gatotkaca tak tohi nyawaku yen perlu glundung sirahku aku trima. Ning parandene pancen katresnanmu sementiyung marang wong liya. Ripalungguhan iki kowe dadi manten bakal tak pisungsung. Tembunge mentereng bakal tak kadune isine ndase Gatotkaca. Padane diapurmu lah. Kula anti-anti kula antu-antu rinten dalu ki namung ceng ngandika Kakang Mas. Isih tresna karo aku, tresna ki namung sanget. Yen ngono padha aku uga sih cinta karo kowe. Yen menawi sami-sami tresnanipun tak rungkepi ngajak batiku. Matur nuwun. Bojone Lesmana Mandra Kumara iki calon Ratu Ngastina parandene renteng runtung-runtungan karo Gatotkaca. Para Kemal ditutke karo Panakawan loro, Petra karo Bagong. Cetha lamun to Petra karo Bagonge anake Semar. Mulana tembange Semar mendem demek. Budi kenaoken kendang jebol laopal polipite treweran naoran rantai kapal laopal palang merah pepe oao upil garing aoring ringso pakaji numpak kebo kepleset tai kebo. Gatotkaca tutke karo jenenge Petra karo Bagong. Bagonge anake Semar mulana lagune Semar mendem demek. Kudi kenaoken kendang jebol laopal polipite leweran naoran rantai kapal laopal palang merah pepe oao upil garing aoring ringso pakaji numpak kebo kepleset tai kebo. Gendeng ketok. Ayo mosok ngono kok pilih yo milih jenengan. Mosok milih kaya ngono genan jenengane gagah ganteng. Yo nadyan ora kencan ya awake dhewe seragame padha birune. Ayo Pergiwa sini. Aja nganti melu Gatotkaca situtke karo Panakawan loro anake Semar mergo nek lagune wis. Iki calon bojoku piye iki bojoku? Aja ngawut kaya ngono iki. Tak jaluk
Aulungake bareng karo jebole dadaku. Wah, ndal ora dawa umurku, umurmu e. Santos nggih Kakang Mas. Kula tresna kaliyan jenengan. Tembih saking kilen dumugi mriki namung madosi jenengan Kakang Mas. Ampun, ampun. Wah. Semar mendemau. Anak-anake dadi malih. Wis cetha lamonto. Layang tak balekake batal anggemu dhawuh karo Pregiwa Parandene sih. Utusan teko Taman Sari karepmu piye? Patrakmu sing kaya ngono padha karo ngilani dadane Janaka. Ripalungguhan iki gandeng wis dadi maling mlebu ning kasatriyanku. Wis dadi hak wenangi Janaka mecah sirahmu. Mingkat malah mulih. Apa sang muntek? Kula badhe dipun piloro kalian Paman Arjuna. Kula namung badhe nyuwun palilah menapa dipun keparengaken kula wani kalian Paman Arjuna. Menawi dipun keparengaken badhe kula pocok jangganipun ngantepi katresnan. Wani ya wani ngangge tata krama. Mundur. Nggih, mundur. Mundurono nggih mriki. Temonane gerangane Pregiwa. Sura Menggala. Ayo harmoni Suramrata Jayamrata. Bocah men karo bocah sing gerang karo sing gerang. Kakang Mas kula bingung, bingung apa ora ngangge map piye. Ora melu lek kabeh banyol ora melu aku. Raos kula kedah kados pundi dipun tangisi dening Bapa Durna. Ya nadyan to Durna kuwi wong apik ning ngerti to sing perintah ki wetengene Durna kae Kurawa. Watake Kurawa piye masa ora mudeng. Yen nganti anakku dirapi Lesmana tanurunga kowe pisanan karo Duryudana. Iki engko sing bakal mecah rukunane Pandhawa mongko Pandhawa ibarat ndok sapetarangan merga Ripalungguhan iki nggenmu pisanan karo Duryudana bakal pecah ndok kowe mau mongko ndok asin sing pecah. Mapunten Bilendi tetep jagat kaca ingkang kula pilih dados mantu kuno. Ngono